Ya saiki ngedukke iki digopekno ndak selak pangan codot nangkane. Heeh ya. Iya Tin, medhun Tin. Ya. Wis rasa peke po. Lah lendange wis cupet kono. Iya. Kancane do iso tekan sikil dhek mung tekan mudel. Apa lendange? Waduh ya. Yo alon-alon, lon. Kurang seru. Ngandel ora. Ayo padha karo ki ngembake kaya iki lho. Buta sing pinggir iki lho medun. Iya. Maslek ngono. Padake bulldozer ya. Bulldozer ya malah dikukup Pak Joko. Iya. Oh nggih. Pak Joko ki pemborong kok ya. Ayo sing apik ning nggo lendang sing kono dislampirke nggon tangan. Nah. Slampirke ngendi? Ayo kono kuwi nggon tangan. Slampirke kene kudune iki. Hah? Kene. Ora iso kok ditumpangke tangan ngene iki lho. Kaya si nek mbokku mbiyen slempitke kene ngene. Ora slempit-slempitke. Lah piye? Aja lendange dislempitke. Lah? Apane? Kebayake maksudnya. Yo tren jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora kaya gorden ora. Kan nyokot apa mah aku? Kan apa? Kan nyokot apa? Nyokot persine ae lho kan. Pasti nggo nanti. Persi nggo gorden kae tok cokot terus gordene reket-reket. Ora sak cendilane po kan nyokot. Rasa keloro-loro to wong kok senengane keloro-loro lho. Lah yang liya-liyane do dialem lho, apik-apik kabeh. Tiwi apik, Ika apik, Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat ki maksudnya piye? Ora kawat, wesi ae lho. Lah iya. Gorden kare ana serekane suka wesi ae to reket-reket. Akeh wesine tok cokot, gordene dipasang ning isore dadi ki malah reket-reket. Dadi kaya leak to. Kene ngakoni nek kaya leak. Iya. Iya Mbak Tatin Lestari Andayani. Iki sinden antagonis. Oh iya. Ya ora, aku jane baik hati lho. Apa? Jane baik hati. Baik-baik di jalan kok ora baik hati. Iya. Oh ngono kok baik hati ora. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel ya aku marai mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kawat terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis edian tatin ngarep. Nganggo lendang. Wah, jan. Piyai kok kaya ngono lho. Wah, ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Ora iso to? Pan ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasa. Ya rasa dialem mau iki ya wis gek anu nembang. Oh iki mau ana pamundutan. Ya. Ning kowe nembang sik iki mau ya ana pamundutan nggo kowe. Ya. Napa? Sesideman. Oh ya saka Mbah Hadi Sena. Oh nggih. Kasida liwung. Liwunge isih ana dhewe. Lho kowe bengi iki kerejeken akeh kok, Din. Ki nek ora percaya ki dititeni omong aku ki engko ndak dikira aku gawe-gawe. Iya. Ana sing transfer, ana nyuwun kutut manggung sing nyekar Mbak Tatin saking kula. Oh iya sapa? Sik tak golekane no. Mas Ferry sapa? Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Kirim nang rekeningku 1,5 juta. Oh iya. Kon nembang kutut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane pulune ditukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Lah yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki lho, ra percaya wis ditransfer iki. Minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh kelingan aku. Biyen tahun Mbak Yak Deneng Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya.
Matur sembah nuwun. Ketut manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggunge penake engko gara-gara. Ah, engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Iya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Seno nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek ya. Ya lagune nderek ya dikai apa ora ya nderek aku pokoke engko ya. Monggo. Ki tembang sik sesideman sik. Nyo amplope. Aku nek karo kowe Surawani. Saiki wis apian to. Wah, kowe. Ora dibahas. Biyen aku karo kowe apian lho, meng kowe iki ra niteni karo aku nyo tampani sik. Tampani. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa ki meng disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apik ya aku ning ngalem wah Tatin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbute wa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Kah aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki sok disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana enak apa jenenge iki? Enak ora, Pak? Naknan. Ah, oke lho. Naknan, Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Nek mbutmu waletmu ning iki. Rambutmu dawa, kowe pikiranmu sing elek kok. Lah ya Litmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti Apa? pikirane. Awang ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kowe. ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Sowae. Anu cangkem elek. Dalange njijiki. Kowe kuwi ya jiji. Wong Ya aku aku nek ra diwaraki ya ora aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku mung menimbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Nek kenceng ya mlorot ya piye? ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos. Ora nek ra atas ya piye tenan ndas kok kiur-kiur iki. Wah, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awal Lah ya saiki nek dipikir ndas nek ra atas ya piye? kemucah kok soalnya. Apa? Cangkemmu trocok. Loh, saiki nek sirahe ora atas lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atos gulu sirahe empuk gulune atos tak ya. Yo dibawani sesideman. Wiwitane anderek sang peke Tuk mumbar, apa meneh? bathukmu jembar. Ora ya. Oh iya semono kok. Rasah dibales ya wis ben. Iya. Pria marai lali cakepane to. Aku pikirane limuceng wae kok. Heeh.
Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendara terus bendera terus ngayung-yung putrane pira Mbak Tatin? Siji no. Oh. Kuwi napa mon di anak loro no aku ora iso mbayangke. ngapa Nek pas hamil awake mesti saya jebluk kae. Gedhe banget kae. Iya. Bojone nek ngeterke nyinden dadak nganggo tosa. Iya. kok anggota sang apa Ayo bojomu nyopir kowe nang mburi ngapleh-apleh kae. Kayak kena angin kene. selendang kuning Kang Sangke. kang saking wukir suara kurang pramana ning wasis angung romarang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesidengan becik monggo luwe becik Arang
mon mbok kanggo jogetin ora mung sikile encik. Nek tuntungan lan joget piye ngene? Ya ora ya kuwi iso di nenen dendang tak dendang. Ngene. Oh jenengan nang kene iki gek tak ngono. Maksudku aku sampluk ngono. Ora apa-apa, ora masalah nggih ra gelem bayar ora bayaran ora apa. Ya aja. Nah iya. Sing apik lendange iki dimanfaatke. Ya engko tak manfaatke. Engko bar gara-gara dimanfaatke engko tutup mripat. Iya. Ya turu. Ya. Urip ana Dene kita turung ngaturno Pak Lurah nek ora ana ahli warise.